Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqal la yastawu. Ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa. Nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar. Dzuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman ana ta utahe wong sapa wae kana kang ana sapa man ana iku mukminan, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenarane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man fasikon, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Sallallahu alaihi. Apaman ana ta te wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin ku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminu natekse pira-pira mukmin wal fasiku lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak, mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa, entuk swarga kang dadi panggonane, utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul ku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidulfi krana tamu. Dimas bab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang nglakoni sapa ngake. Wa ammal ladzina anapun te wong akeh fasaku kang padha fasik sapa ladzina. Fasik ku maknane fasik. Temriki fasik bil kufri fasake lawan kafiran. Ini kapal nggih kula kados ngaji kula wingi. Pokoke angger fasik disebut Quran kok ahli neraka mboten kok fasike sampean mboten ini fasik ringan iki, fasik medium nih. Fasik sing ahli neraka bil kufri wa takdzibi. Wae apa wae. Angger fasik kok ahli neraka mana apa fasik kekafiran lan fasik gorono Allah lan apa? Enak fasik kaya sampean bodho iki wae enteng. Kok teras swarga ecek-ecek mlebu. Tak kok pager-pager sik napa? Mlebu ki araf nggih kecantol-cantol. Lumayan. Kok jongkrono sithik mundhok swarga. Oke, agar fase ki jelas. Mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Kafir. Lan mriki fasaku napa bil kufri wa takdzib. Fase ki kelan ngakoni kekafiran lan gorono Allah. Kowe kafir to, Pak? Mboten. Kowe tau gorono Allah Rasul. Nak bodoni kanca. Iku urung kafir enteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan mau males-malesan ngono napa. Sesama saling bodoni ya gak usah saling nopo dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Dadi ngaten nggih kula terangno masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing enten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabira, mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzib. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nak wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih.
Wong nak wis bener diridani Allah, niku sifate ora kok gak tahu salah iku ora. Nak Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing liyukaffira wa anhum aswa allazi amin. Kok amal melek delalah didadekno di sepuro sinten? Allah. Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misale ngaten, sampean ngobet wek cawe itu seneng banget. Sementing ke komitmen aja sini. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal Gus. Jawe langsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawe tok razina ku insyaallah barokah ngedowi dosa dhewe sing cilik disepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe itu banget. Tapi dia ini sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawe utawa SMS-an. Tapi oke jom ni halal yo. Wong kula ora mriki halal kok riwayatno halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro apa alladzina apa sebetene intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu kunu kafir angkum sayiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku disepuro. Misale kula gubething ruhin, maksimale kan mata ini. Mata ini kan dosa gede tak hindari, mau ngenyek tok bocah kriting ndek. Lah iku yen yo dosa ngomentari ngono iku kan. Tapi luwe apik timbang gedeng diimplementasekno Jadi misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile, atau bacok tangane kan berat. Kowe iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek ora diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai anggere kok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nek dipet ya dadi udun. Tapi kulo apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek ono MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apik niat. Engko sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing kaya kulo. Wah, wong kok gak gelem Quran itu buta wong Islam buta sak ngono-ngene. Kan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santetan ngono maksudnya. Itu disebut apa? Intajtan itu kaba'ira ma tunhauna anhu insyaallah nukafir ankum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, ini penting kalau atur. Mereka ceritanya ngeten, wong nak bakate soleh, mabuk ning masjid. Bodoh ni yo santri, mereka dekne ora duwe kanca geng. Akhire korbane yo. Mereka dekne bodoh ni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhire si korban bodoh ni. Nah, kalau kiai bodoh ni wong yo bolak-balik. Tapi kalau ora tau sambat, manjen jatahe, kadang-kadang kebodohan yo jatah. Sampeyan kalau ceritani zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Iki hadis sahih teng Bukhari wonten teng budi-budi wonten. Wa kana yulak qabu khimaron. Dik niku sampe nak undang kanca-kancane niku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah wa kafiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra undang dolah tapi niku khimar. Iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, Bu. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly. Ngeri takok, iku wong fasik kok ora ning terminal ta dalan nang masjid. Aku nak karo Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum gak ngregani Nabi. Aku ora minum yo ngeluh. Angel ke. Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Gak ada ukurannya, memang di Quran gak ada. Sehingga kadang Nabi dia jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini saya khusyuk-khusyuk ngurukno hadis ini. Jarid niku napa? Apa lepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Jadi ana sahabat sing saleh-saleh iku ditabuhi mek sandal, kadang ambek. Tapi bariku ya ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar ya. Ya mal'un. Pokoknya di kowe iku khimar, kowe iku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kami ini mal'un, orang yang dilaknati Allah.
Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dalil ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati an ma'anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status, dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cah wedok iku eling terus nganti rong jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok gawan nafsu, jen gak bakat wali. Paham nggih? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok elingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhriju bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ono wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi dibagi jatah anak ya ono jatah. Cuma wong sing gedhe ndarani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake jero. Kelas pirone ya cek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku. Lho cek ora. Iki cek. Tapi ora iso lali rondo iku wong luwe anyar misalnya. Ya ngono iku. Selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ya. Kerja ya demi dhuwit. Kamu bojo demi dhuwit. Bariku mbok tabung. Ning bank ono, ning plesiran lemari ono, ning kethu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada yo eling, ning kethu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng dhuwur pas mergo lali aku, kuwi wis mentek aku ning. Terus kowe tak wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa iku wis persona kita iku dhaif. Napa kita niku sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan jadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkin seneng dia. Lan cara kula ora masalah ono ora salat nekani konser selawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nek menawa awal tuh hidayat. Nek fikih komentar, ya apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan ra salat terus jalur hidayate kon die nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayah. Ono kok komentar. Ora melok dadi pangeran. Jadi kalau baleni malih, melane teng mriki, angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe ora ahli neraka, mok liwat cemplung. Tapi orang nganti penduduk asli no, KTP-mu tetap swarga. Piye ke putune Nabi Adam, bapakmu iku ning swarga. Kowe pun rokok itu berarti orang marisi mbahmu. Wong mbahmu iku ahli napa? Swarga. Eling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun. Nah, iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzib. Iki eling-eling penting kula atur. Malane mak isu nate zina. Bareng dihukum kanjeng Nabi di merajam dari sahabat-sahabat Ma'is itu dosa kok gedene ngono. Nabi duka umpama tobaté Ma'is ditimbang mek tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa. Kok dene mengesahkan nyawanya hilang demi tathhir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak dekne jek mukmin. Umpama dekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiyang napa Islam.
Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Wong alim itu tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir ya. Bareng wae salat. Ayo salat. Kak, salat kafir, salat biasa. Kira yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu Pak Khawarij saking goblok, ya darani wong ku kafir, tetap dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh ta orang Khawarij. Anu ku goblok ngono. Tapi apa goblok kok khusuk? Mana khusuk ning kasus ning dunia ilmu. Kok ora tau mikir kok ora informasi ku. Setuju. Jadi kayak pulau baleni malih, sampai nak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya nopo, mboten ngafirno wong sebab lakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh poelnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Taman saya kita berdiri. Kalau bolak-balik ngaji, nak kelali kebangetan. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al Azhar yo muni loro, lonte sing ndoli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al Azhar, lonte takok isih. Lonte siji tambah siji piro? Loro. Terus rektor Al Azhar 5. Beda kembar ambek. Lonte. Ora iso kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK ya muni loro. Sing ngaji tafsir jalan ya muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giet iki ya muni loro. Karena kebenaran Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam saleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane. Walaki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawab Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling ya darani Allah pangeran. Sing saleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Kaya loro tambah loro papat. Rektor Al Azhar muni papat, lonte ya muni papat. Memang Khawarij itu ora iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika saya mulai ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saya ini saya mulai ngakoni srengenge Padang. Misalnya ono lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge Padang terus ki bae ngalim ben beda mbek lonte. Peteng. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ono. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in sarqa. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Bocah memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang ngomong maksudnya ora kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kebenaran absolut itu sing ngomong ora kudu wong saleh, siapapun boleh. Pakai siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Badan narkoba yang muni loro. Nah saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eleng-eleng. Mane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah, niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jare Suhail, aja tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nah aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sidin Alili hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng.
Gua hapus rabu hapus aku tetap Rasulullah. Gak ono gunane tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan tulisan aku Rasulullah itu. Iya. Nah ini karena kebenaran absolut cek mbok omongno cek ora iku enteng wae. Mulane kena dadi wong saleh iku sing independen. Alamate wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh di bagian ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentari elek susah. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan. Paham ya? Ini penting kula utara. Jadi dosa gede ini dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah ana ana wong ngombe arak yakin arak iku haram, ya ora kafir. Lah nek yakin arak iku halal lagi kafir, mergo dekne mengubah hukume Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma ngalalo barang haram sing harame isma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gede mukfa sek. Wong aturane nggone napa madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Ini penting kula atur nomor sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi napa kafir. Berarti sak dunya iku kafir kabeh. Kok ora ono wong ora tau dosa napa. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu napa asar. Wektu zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entake wektu napa? Isya. Mergo maghrib isya kena napa dijam. Tapi nek kodok subuh gersrengenge metu wis iku oleh dipateni ya cara oke. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong sing tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok yo to. Wong seminggu do kodok ping 7 ping 3. Ora setahun pisan. Kowe kodok piro kan sik mondok? Rai kowe. Saking kaya lali. Saking kaya lali. Iki nek cara fikih halal darah. Yo entek no umat Islam kok. Nane khawarij iku madhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij. Syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi cek muni kuwi perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia iku muni perang mbek wong Islam. Wong khawarij nak perang mbek kowe muni darane perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darane kita iku Islam. Wong khawarij nak perang mbek wong Islam darane perang mbek ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Ini disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasib. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fase. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernur wedok. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat ora dipimpin wong wedok ya lha opo ya ora pikir teman-teman. Ben aku wis nglakoni dunya. Bingung aku wis dunya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan ya wis iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok jogeman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora pati tau salat iku jogon. Khawarij carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih, Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisam, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih pedus, itu Ma'binal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu pedus antara neng kandang itu diputeri apa? Gunung itu sepak cum. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat terus. Batu aja ngecap, tapi coba ngecap wong liya. Batu aja. Ya jenggoten.
Tapi bukan berarti jenggotan elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku khawarij itu jenggotan. Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggotan, tapi ora usah kecangkeman. Ora iku wong ra saleh sing jenggotan yo akeh. Juga nganggo cadar, nganggo jilbab, ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong asal jilbaban yo. Ya biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah, nek ngomong zaman akhir. Jumatan arang-arang bareng nganggo minyak terus ora minyak. Ora oleh moro masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Nah, apa minyak wae. Jadi boleh dilatih nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad idil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Farid kaya LSM kaya kue barang ini. Nah, se-Islami suwi kudu untuk akeh, nah Islami anyar kudu untuk sithik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedikit. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini, wong-wong sing Islame suwi, itu senengnya Islam mergo Islam, tidak karena harta. Jika rata kei duwe kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'alafuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Ini logika nubuah. Jadi kalau aku mesti nak di duwe, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islam itu suwi ngaji nusu, mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong itu menerima penjelasan Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar lagi masyhur. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yajawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar rami. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umatku. Nah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awthan. Ajak ngrasani wong muslim senenge ra karuan. Ajak ngrasani pendeta wong kafir ra pati seneng. Coba orang-orang fasik itu jangan ngrasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani ambek kiai. Yo kakoan kok. Lare Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil lurus jari kedunya. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Dosa Cina padha-padha dosane iki. Lah iku ketok lagi to di fale kiai di mobil lurus dirasani tanggane, kiai kok kedunya. Cina di bis 10 lagi. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Ana kiai kedunya sithik kiai kok kedunya nu kiai opo. Ya kiai menungso biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani, mestine dhewe riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok digo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono. Semangat. Karena ndak ada ilmunya. Kenapa nggak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedang. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar
dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama. Diprotes Mbak Umar, kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathu Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning dunya ya padha ngger pegawe iki yo gajine. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedai, wong Ansor itu biasanya nulung Nabi, kok ditulung Nabi gak jawab mau nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi, dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi, heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansoru wa Ansoru Rasulih. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak, orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua, nggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama nggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita, Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cung, kowe itu biasa jadi pahlawan, yo wis jadi pahlawan terus wae. Gampangane. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi, kemudian bermental tomak, menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi, kemudian menerima. Lah itu nubuah beda LSM. Nak cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe ya untuke. Bocah kok goblok e. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwi, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusmu pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan kowe seneng dipangkat ngono. Wong asor nuwangis pun boten-boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Wong kowe bejo ketemu aku tak didik. Iki mbok mandi mbok ora yo ora. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbak Allah ya diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha, sugih. Coba gobloke ngono. Wah sange lah, yang Islam no kowe wangel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kalau latih. Wong dilatih pikiran nubuah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampai kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadirah itu kubat. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipengali. Jadi dia mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur aja. Ini ya Rasulullah, kita bareng model bagi-bagi ini Ansor kok jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy yang nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei onto bar mulai. Jan butuhe dhuwit, bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji annasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digo wedhus kowe nggawa aku. Wah, kowe milih jenengan mau wis pun tak kakno kabeh Nabi itu. Akhire Kanjeng Nabi digawa mulai yang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikei dhuwit mulai, dikei wedhus mulai. Ya untuk wedhus kok mulai, mesti mulai nak bar entuk Kanjeng. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gede di cah dalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Cah dalem kadang ora kediman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Cah dalem awar kiai ini terus untuk ilmune untuk mulangi, mestine luwih rido. Wong-wong untuk daging lha kowe antuk kiai ini.
Iku nubuah. Napa? Wah, wong Ansor nangis. Rodina ya, mereka nabi kayak perbandingan. Mereka sausé tak kayak wedhus sapi, aku mulai. Kowe mulai aku gawa aku mau Madinah. Wa tarjiuna antum bil khadikum ma Rasulillah. Nangis. Masyhur hadis. Ketika kamu Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al mahyakum wal mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Nabi kondur teng ndi? Madinah. Wong Mekah wis tok wae bantuk sapi wedhus. Wong iku menawa sing terus akhire nglairno wong sing gedeng gitu, mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omong tok bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil Ansor wa abna'al Ansor wa abna'il Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Men sebut Zakaria napa? Al-Ansori. Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-Ansori. Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-Ansori. Kodene bangga mbah-mbahe sahabat. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan utek kok elek. Itu udah hero. Napa? Aku cara kepengen niru Nabi, gak kuat pun. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal aku ora ngarah tak kei apa. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dekne nek ditulung ya mati. Dadi yang mestine iku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi ra mati. Waduh. Iku yang mana pas-pasan. Kene ak soleh ya pas. Padha pas-pasane sumume wong ana bertiga yo males ngekek. Ya akhire yo terus produk transaksi halus dagang ngono wae. Dadi koyo wong buah wak marung halus. Oke salam tempel 50.000 kai mangan rong piring. Mau marung ya sak mono ta. Mane jare wong tekan resepsi jare marung apa? Marung halus lagi. Ora marung halus piye kowe ngekek 50.000. Barang mangane ra enak, tantu ben padha sakete. Tadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah, napa logika napa? Tadi kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ya kelas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Bali misale bae roh ngen mesle yo cung aku kabeh Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naik. Tapi yo kepiye ge zaman akhir. Tapi kita yo toleransi, atuk sing nuntut anake pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Untuk. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Itu hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansor wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kefat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwali. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saat tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya waqfun lillah, sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fathu Mekah itu ada yang masih itu apa dibalik no dora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara gue balik, alhamdulillah aja. Manjan ora bakat soleh, bakat kapitalis, no? Mau ora bakat soleh gue. Tapi zaman akhir dulu ya pantas. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, gue juga gemar nganggo utek khawarij. Utek khawarij itu semua dikonversi be materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Apa jan rezeki kula untuk rezeki nek ora ya ora pokoke pate agama iku ikhlas. Aja transaksi
Jadi ora oleh misalnya dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Rukin luwes suwe ngaji terus luwes berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu ndak bagus dalam hukum heroikme ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandeg. Tarife wakaf subdi qad uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Le darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Yo nak layan, ora layan. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Ya kok tapi yo ana bae kelas kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babaku yo pahlawan. Buyut babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Mangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah piro? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatih kaya wong 200 tok. Ayo jawab, sing ditulis pahlawan nasional. Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang paling. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga, bangun ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nak ra bam pahlawan ikhlas cuma nyet balare Londo. Yes kemungkinan loro iku tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nah di daerah Londo mesti orang ngaji jalalan, yakin. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa sih mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh era oleh mati. Kulo mawon sing mati, kulo sing ngebom. Ampun jenengan tokoh temriki mawon. Dari sing iku mau dibom, gak ono catetane. Sing delik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nek sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula sering ngadani anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni tidak ada yang ngonikusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok pedot silaturahim. Akhirnya sedih kan Aisyah, nak ditakdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi enggak serius pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok pedhot silatur. Makanya kayak alim sore alam ya, takdir ketemu ora ya wis. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim wis maju pertemuan ini itu jarang. Saya ora kabeh diorganisasi. Masa meneng ping piro, terus wani piro. Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Wis ora usah ketemu nang susah opo. Wong kowe ora ono kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke kudu duwe hubungane mbek aku kepengin entuk unta tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten penawar jenengan, malah bokai. Ora ben berarti unta turun ya Rasulullah mulai. Iki wedhus, turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepingine aku ora awor aku, berarti kei wedhus mulai. Sakira wong Ansor nopo wis. Iku kula sing mana dawuh Nabi amatarto na ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum birosu illa kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh
Kue mulai doa. Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo bareng kue. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Akhirnya saat ini yang Medina itu sugih. Mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi di sareane Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang tembudi Medina. Wong orang Medina murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kanjeng Nabi ora bales jasa biasa iki Madinah anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jare bapak anak dawuh dan bapak iku sering bilang wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo. Wali ora kramati. Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, Uripi wong pira wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora kramat. Wis mati, wis kapundhut iki jek. Uripi sing urip. Kowe jek urip. Ya aja terus. Mulane wong ya kudu mikir. Di Pulau Suwon sampean dilatih berpikir nubuah, berpikir nopo. Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendah. Mestinya bangga tuh kalau memberi aliyadul ulya khairun. Nah, sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah mereka ingin dapat wedhus dapat. Nabi tidak ingin malah nanti kayak ibas. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik toma. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngono jare ra adil sing kangelan kok ora. Lah Nabi tidak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni cukup. Mari bangun masjid panitia baru ke sikir kota Amir alhamdulillah surat ngguri kok pager malah ya. Napa? Ora. Masjid gen kula wakofe buyut-buyut kula ya jarang mboten nate Mas. Tapi kula ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Itu cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti bagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah, eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darani wakfun mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Ngapa dieling-eling mbek putune mbae ikhlas kok putune. Ane ra baro kabeh dunyane kocar kacir urip lara kabeh kelakuan kok ngono. Mbae ikhlas kok dibatal. Mbae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apa. Mane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dawuh ulama-ulama dhisik nang ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas upi, anggap aja kayak ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkele di ikhlas ben mandi. Wong amal anggap aja kayak wong ngising bar iku. Nah, saya Hasan nih, putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik ku sing piye jar? Al ahmaq fi mali, wong nak sing urusan dhuwit ra roh iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit iku wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo lali. Ngamal eling terus range enak, wong eling nak bar ngeke iki. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kodok, Pak aku wes, wih bar tak wes, ngamal kok eling le Pak. Ngamal kesunatane lali. Eling anak bar masali, akhirnya gak masali meneh wong iki. Dari anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas itu alamatnya lali. Tapi cari Pak, tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bari. Jadi kalau suwon ya ampun ngantos dados tiyang napa? Par itu pokoknya kabeh ditransaksional. Nanti yang lubuah niku mboten. Lubuah nglakoni amal saleh iku seneng. Lan kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula niku bolak-balik nyelesaikno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoki sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumah. Anake sing ra rumah kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ku ibuke iku ibadah, insyaallah walese swarga. Saiki dikonversi paling berhak untuk dunya berdasar ngamal so. Wah yo repot.
Kula mutusno ora berhak iku dianggep wong aneh. Muga sing ngrumat ibuke kok jenengan padakno mek sing ra ngrumat. Kula ya kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar ngrumat wong amal saleh kok dikonversi dadi donya dadi walas. Iku ya. Akhire kula dadi kiai yo bingung. Muga ngadepi wong bodho. Lho kula bolak-balik matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan buta napa-napa tak kei, tapi kula syaratnya kudu lali, tak anggap ilang. Mestine wong ngurmat ibu cara alhamdulillah donyaku barokah go ngurmat ibu. Alhamdulillah waktuku barokah go ngurmat ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem ngurmat ibu. Tapi tidak mereka ndak. Nek ngurmat suwi kudu berhak mendapat lebih banyak. Saiki iku jenenge ngurmat suwi apa nyimpen poin? Nyimpen poin. Ya to. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah induk. Iku ayo jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ayo jawab. Ayo jawab ya. Nyimpen poin. Lalu itu bareng tok omah darani ra sempat ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mau 3 tahun. Saiki gaji UMR itu ngambek ki Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Pinten? Gas kayak 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk duit berapa? Enggak jawab ya? 18 juta. 18 juta peng telu. Peng 3 tahun. Pinten? Pinten? 54 juta. Rumah 3 tahun niku nak dekne entuk opah mau 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta. Badi to ora? Terus dulure sepakat mergo dekne sing rumah. Ngono jek ngrasa paling rumah boke padahal badi piro. Mestine adene ikhlas. Kodho dulur-dulur lho soal ngurmatu ibadah dek donya tetep dibagi waris sesuai faraid zakari musuh hadil. Tapi sampean sing ngurmat gak aku ikhlas. Selesai kan. Wah iku bagus nama. Rata-rata ora ditumpoi yakin raine ngono iki. Aku lho balik nyelesekno. Kulo bingung. Lha terus kulo sing ngurmat mosok padha wis sing gak ngurmat. Ayo muni sing ngurmat sing ngurmat ora padha yo bingung. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah nyer hukume pangeran ngono yo bingung. Lah jenengan kok bingungno. Bingung kowe ora kok aku. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya sangekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah. Rata-rata mbot. Mau tak kira 50 itu terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah Indo. Kadang sing dikung rumah nganggo pensiunane lho, mangsamu duwe dhewe ora dikung rumah yo tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe, gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Kayak model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono iku. Oh iya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Wae ngaji, apa? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin juga dunya sing tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin digawa teng Madinah, misalnya Ruhin gak di omah Mustafa dikai be wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balen, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Woi, terus nunggu Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Aduh, pusing di umat model opo. Ane alhamdulillah kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok, mesti dipilihno wong pilihan kanjeng Nabi. Golekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe, wah. Mulane pantes kowe ya urip zaman apa? Akhir Islam iki wis cukup. Alor gitu kok tafsir apa? Paham ra paham ning kitabe sak boto. Sesi wong wedi kan. Ini bebo pinter aja go sing jimbrok sing kosong. Ora iso maca langsung. Penting gertakane wani no.
Lan kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, nggih ngamal napa sing ikhlas. Aja kulino ngitung-ngitungan. Iku sidiane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail Nabi sange seneng Ansor ngantos nate ngendikan hubul Ansor minal iman wa bughduhum minan nifaq. Seneng wong Ansor iku bukti iman, gedhe wong Ansor iku bukti napa? Wah. Akhire delalah rata-rata wong alim iku riayat yang napa? Ansor. Mesti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang napa? Ansor. Termasuk Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori itu tiang Mesir. Mesir desa Sahara pun. Tapi dia ini ora tau nyebut desane. Mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Padahal beliau ya ora tau 800-an wong niku gurune Ibnu Hajar. Sinten? Ibnu Hajar napa Al-Haythami. Tapi dia mbake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut nama Zakaria Al-Ansori. Ketika ditanya kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori? Aku itu bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas nggih. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu ndak ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia mbok fasik itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa gumun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese tak usah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikon nahum ni wong berke. Wala nudzikon nahum kulama arati semangsane ngarepno metu sapa wong ahli nar ayah rujin to kulama aratu. Semangsane ngarepno sapa ahli nar ayah rujin to metu sapa ahli nar min hasangin neraka. Wa itu mongko den balekno sapa ahli nar sia ing dalem neraka. Wakila lan den ucapno lagu maring ahli neraka apa juku ada benar. Juku ngucapno sira kabeh ada benar ing siksane neraka. Allah dirupane adab untuk kang ana sira kabeh di iklan adab iku juga diguna gorono sira kabeh. Wala nuzi kana hum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adabil adna. Minal adabi saing siksa ala kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Ada bedinja tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan apa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun. Wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum menawa te wong akeh eman tekse wong bagia kang ijek kari sapa maning sang kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring. Jadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik iku nggo iling-ilingan ben kowe gelem bali ning Allah Subhanahu wa taala. Wa man te sapa iku azlamul luweh zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Miman dibanding wong dikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayat Qur'an itu Qur'an. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu maknane diperingatkan Quran, tapi summa arodo. Mongko nuli melengos sapa man anha saking ayat. Ela ahad tekse ora ana wong suci kumujud lagamu kang luwih zalim minu saking man. Ora ana wong zalim kaya zalime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja ndak mau iman. Inna satamna ingsun Allah minal mujrimina sange pira-pira sing dosa. Lha niki maksud konsisten to. Wong sing dosa kan nglebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin itu mereka artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa ndak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti napa konsisten. Inna satamna kita minal mujrimina sing pira-pira wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese pira-pira wong sing musyrik iku muntakimuna iku nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama di sini. Ono komentari tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu takem. Cara paham komen. Walakot atena lan teman-teman maringi ingsun Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat tekse Taurat. Musa iku tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fi miryatin ing dalem kemamangan, saking tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita masuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknai demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Lan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Lho nglakone kok butuh napa? Marjek. Ya ono protes. Ora Nabi Muhammad ra dibut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo, bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngono iku, paham. Ada ibu-ibu ora paham dadi menisan. Lah ya temriki agak ana tentang Nabi Muhammad, tapi ujug-ujug fala takun fi miryatim bilikoi wa qadil taqoya lailatal isra. Manane sinten? Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Kayak miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kaya omong ngene iku keliru, wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parme aneh. Karuan Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek ora Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok kaya kul huwallahu ahad saja gua rujuke ning ndi. Ya ning Allah. Lah ndi marjeke ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nek Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong roh-roh dhewe napa? Wong ad-domir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke. Jadi misalnya kalau kue kesemsem mbek cawe itu, terus kue ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok semsem ora usah rujuk, wong ya ora karepe tentang cah iku muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fausribat makna dhamiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur mbek dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan nang hafu. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ono sing kanca kula akad. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takut. Mbahku ape mati, orang menilai kok muni hafu maksudnya. Tak paham. Foto kok eleke ngono. Wah iku mbahmu kok ora bareng tak terang. Wah getun. Getun ngenyek bae maksudnya. Ya Allah. Kulo nu mboten derek toreko, tapi kulo nu pengagum toreko. Kulo nu ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toreko satorian ini wiridane jen hu. Ini maknane hu sangka dhamir sya'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing dimaksud kitab Imridan wa fa'usyribat makna dhamir sya'an. Wong-wong apik iku dhamir sya'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa'usyribat makna dhamir sya'an. Dadi dhamir iku domir sa'an itu domir al-mufassar jumlatin badal. Tapi itu ora penting. Pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes milih kok iki piye domir ora ono marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Karek nompo kecangkeman. Senengane kok protes no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikorin. Isra jujur. Berarti wis tau dibakas lho. Bonus mudah nyimpen pun wis. Wajah lan gawe ingsun ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wajah lan gawe ingsun ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe
Dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Ya sing bolak-balik ya. Maksudnya ya aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah analan gawe sapa ingsun minggum setengah sangi Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah di dalam jadan aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya apa aim bagi mas bagian kira asama mboten aimah tapi napa aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing musa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min aduin sange musuh wong akeh. Maka anu lan ana sapa wong akeh di ayatina lan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinun ayat kabeh. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa tafifil mim lan tafifim mim. Wa ja'alna minhum a'immata yahduna bi amrina lima sobari. Dan sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? 5 sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krana arahe perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong. Semalam mikir qira'ah apa barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yafsilu kumutus sapa rabbuka bena antara wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Lima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam maji aktalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki mun hebat ya mergi mun tok surat sajdah. Iki kula jenengan tiang-tiang senemati sujud teng apa sepana napa. Awalam yati ana ta ora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang wis musa insun ing koping sang sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana ta ora dadi jelas liku fari makata. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sang pira-pira generasi. Ayat umami dikisi pira-pira umat dikufrim sab kafirane wong akeh. Jam sunah kang lumaku sapa umam halun, ayat sunah halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lagu sanging domire lagu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal siri halan liyane sam. Fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'atan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing ayat dilalatin. Wonten semoga dilalah nusa dalalah sami. Kok angger dilalah dalalah nu sami. Kali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana orang rungono sapa ngakeh. Sima atadaburin to sama atadaburin kelan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljuru kang garing. Mergo banyu kok laut diugahno pangeran. Pas diugahno posisine jek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa ade tegese ingkang garing Allah tikang lan agata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam arti. Panu friju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun di sebab mak zar ana ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mung saking zar apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hata iki. Kaya lamun namung ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yatimat adati ing ngatasi balekno wong akeh. Waya kuluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Dinana antarane kita benaku antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung guruna den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itobaten dikei tempo sapa ngakeh itobaten ora tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalam gadah niat nerangno niki. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari
kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ono bener, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang ngono. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima militer. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni ini kabeh wong bersoleh ini hati-hati insyaallah ya. Di senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontos. Pokoknya sementing husnudon niate udah napa saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat apa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat mendak. Ukurane pangeranmu bathukmu iku tau sujud tau. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ana ning Quran si ma'in fi wujuhihim min athari. Anu kalau suwon jenengan kok aja bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronon itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak. Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik. Bagaimanapun kita juga enggak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya kita harus syukur banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir. Kadang tidak ada masjid disimbang duit sosial dan macam-macam. Bulat-bulat sidik tapi sementing itu aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma ba'aisi wala wujudi wala taron nam turbo fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada taron nom, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia boten, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Kadang yo menakut sing wong alim ora rom kok untuk kondi. Aku kadang heran. Kadang takok kowe wong. Niku kitab nopo? Mbok kula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok ora. Kono sing kitab cilik kok.
Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kalau kita ditakdir nopo. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duwe utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud saja. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akhir. Ini kan marka itu. Marka itu, entek oleh marka itu. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kalau yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka lama-lama sujud. Kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taron nam tufi solati wala ruku'i wala sujudi. Taron nam itu nyanyi-nyanyi kecil. Mana nih rasa kedek? Ya tentu tidak nyanyi. Orang wis dadutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taron nam itu. Oh, rakyat itu sujud perucat gak sih? Masya Allah, ya kok durep. Kalau aku heran. Itu tenang, coba. Sekarang sampai lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa, itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujud itu pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud itu ora iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku walam tak kulinar ataros sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nak cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi kuno al-jabha wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti itu kan baduk sitok, piro kan telapak loro, dengkul loro, terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Bahwa Qur'ane nganti ngecap ora roh, pokoknya niku Qur'ane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gituanen. Kulo nu cek apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut iku nunjuk nona iso ke sujud itu tetap. Lalu kalau suwon itu pentingnya wong soleh di sejarah wong nopo. Para habaib sing soleh-soleh nak nyejarah Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu olah kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan urip ku ora ana gunane. Matoba aisi urip ku ora ana gunane, ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron am tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham kok ini ora perlu. Wes sampe joget tok las ra apa-apa. Sementing aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Ku cocok kecangkemane.
Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah orang rapati soleh, tamu nih akeh, diterima semua pihak. Mana wipe kepengen, mesti ngono lah sejarah. Tapi nak sing sejarah orang soleh, keselah ketemu lah. Alim bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Ya kula ora kenal Mbah Hamid, ngono misalane Mbah kula. Santri-santri sing saleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek wis salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran, pamune wae. Wong beruang loro, pejabat loro, sapa wae. Top. Top ku marane tamune. Ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune. Artis yo tamune. Makanya kalau kepengen so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi Fatin Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taram amdu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do apa. Imam Syafi'i itu memang Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampeyan mboten. Dia yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nazuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalian dari wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga gak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tolong fase terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, corokan YouTube, kalau bukan dia no gunanya. Tapi nak kon iman ragil membodoh ini bolak balik. Tapi kita harus hormat, piye menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang nopo. Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yo, bolak balik bos fataim, rarah, pokoknya. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditetir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam. Lalu kan Nabi kadang-kadang nak sujud itu orang mau muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajadalah wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'abdi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadr. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono 10 menit. Iku kadang. Iku hakikat tak ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa-apa. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nate wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Bareng sujud lali. Wah, wong ngenteni itu diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok, "Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam kok. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan. Ada wong tak sholat, itu jangan gue makome sinten, wong khawas. Ini sarap pulau tiang-tiang nak sholat ngimami yang nganggo makom sing adina.
dindekno makom. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak ceritani salate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai kalau bolak-balik matur, Nabi ora digon salat kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat. Gon turune gon sare ku digon salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat. Hadis iki kok. Jare Aisyah. Oh Nabi nak adeg suwe tak sembujut sikil ku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak adeg iku suwe. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca misalnya subhisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikil. Barangku ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nak wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, itu Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Mesti qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arif nabi sholat, masyhur. Arif ngeke istirahat sira Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo sholat. Dadi Nabi yang roh donya sumpah. Iku istirahate iku sholat. Lan disebut wa qurratu aini bis sholat. Tenangi atiku. Lah kok terus di umat aja men di dhuwit iki umat kok. Ya umat sing kumat, ya siku jawaban umat sing umat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat itu tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatubunal mal wa yatubuna kadza yatubunal jah wa riyasa. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya orang tarahum ruk'an sujud sifat umatnya ngalor itu golek duwe. Kowe seneng disifati yo. Gak seneng. Kalau kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nulis sapi. Mergo syukuran surat nopo. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Mulane ra usah. Kulo khatam kiai kampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Pangeran ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Kamu ora kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Beler sapi kuru ampun. To sapi sing wis kesemper. Tapi kulo suwun ya, mulane kulo suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma to ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Selada Nabi, iku yo sifatnya Nabi, tapi ku apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham ya maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak ora paham ya bebo paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru gitu. Pokoknya eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum ruk'an sujud.
Walahum lan ora ana te wong akeh yung daruna dikai tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin karo tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tajur lan ngenteni anu sira. Misale inzalal azab yang turun siksa bimiklan kufar. Innahum satana wong kafir ya muntadziruna ngenteni sapa wong kafir. Jika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samoten ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah fastarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir minggal sange sira. Dadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok mbok seneng. Ya, mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki kok bilal amris duwe perintah di kita lan merangi wong kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi